abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Stop. Yakin bapaknya ra iso nerusno. Ayo. Ayahmu gak apal. Ayo kamu aja yang lanjutkan daripada ayahmu gak apal. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Au yazakkaru fatanfahu dzikra. Terus. Amma man istaghna fa andalahu tasadda. Dan sekarang ganti wasama idatil buruj. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wassama'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wasyahidin wa mashhud. Stop, Pak Lurah, terus no. Loh, ayahmu nyerah. Qutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud. Ayo lanjut. Idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Alladzi Lahu mulkus samawati wal ard. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Ayo sekarang ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq. wa ma adraka mat-tariq. Pak Lurah. Nah ini loh, lurah yang berhasil ya begitu. Orang tua yang berhasil itu orang tua yang mempunyai anak lebih hebat daripada orang tuanya. Loh iya, makanya Pak Lurah ini berhasil. Dia nggak hafal, tapi anaknya hafal. Sukses, tepuk tangan untuk Pak Lurah. Tapi aku lihat dari bapak ayo ramelok keplok isin aku. Niku lho Bu, ayat Qur'ane minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari bumi aku menciptakan kalian semua, ke dalam bumi aku akan memasukkan kalian semua, dan dari bumi pula aku akan membangkitkan kembali kalian kelak. Sangka bumi ingsun nitahaken sliramu kabeh, lan ing dalem bumi ingsun bakal balekke sliramu kabeh, lan sangka bumi ingsun bakal nguripke maneh sliramu kabeh. Dari bumi aku menciptakan kalian, ke bumi aku akan mengembalikan kalian, dan dari bumi pula aku akan menghidupkan kembali kalian semua. Menungso niku bahane teko bumi utawa teko tanah. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Kalian semua berasal dari Nabi Adam, dan Nabi Adam berasal dari tanah. Jadi wong Jono iki bahane teko tanah. Mula nek ana wong Jono kok hobine blonjo, senengane tuku-tuku blonjo-blonjo,
mungkin dia terbuat dari tanah pasar. Ene wong Jono kok senengane utang kredit. Ya paling ya terbuat dari tanah bank. Ene wong Jono kok ora kenek dijak rukun, angel dijak apik, senengane tukaran, gegeran, padu gaweane. Mungkin dia terbuat dari tanah sengketa, sertifikatnya urung beres. Apa maneh ana wong Jono kok angel dijak guyu, merengut, betutut, nyaprut ae. Wonten apa mboten? Wonten. Saiki wonge kipas-kipas kok. Lho, kipasnya langsung diselehno. Lah wong kuwi mungkin terbuat dari tanah kuburan. Ngene lho, Bu. Bumi sing kita nggeni niki nek sering dinggo ibadah, dinggo zikir, dinggo ndonga, nggo maca Quran, nggo selawatan, nggo nglakoni amal-amal kesaenan, niku bumine seneng. Bumine seneng. Besok pada saatnya sampean dikembalikan ke bumi, bumi akan menerima sampean dengan senang hati. Sok nalika sampean mati, sampun siap mati napa dereng? Sing jawab dereng cetoke didhisikno. Sampun siap mati napa dereng? Benjang nek sampean kapundhut, bumi dengan senang hati menerima jasad sampean. Mergo nalika sampean sik uripno dhuwure bumi iki, bumine mbok nggo ngaji, nggo ibadah, nggo salat, nggo zikir, nggo ndonga, nggo maca Quran, nggo sedekah, nggo rukun. Bumi seneng. So nek sampean kapundhut, bumi akan menerima jasad sampean dengan senang. Sebalike urip no lumahe bumi iki kok nakal, jahat, ahli kriminal, ahli maksiat, hobine ngrasani, nek karo bojone mbeweli, ngomeli, nyelatoni. Wonten apa mboten? Enten iki pokoke wonge rada lemu. Awas mangke nalikane panjenengan kapundhut seolah-olah bumi tidak mau menerima jasad panjenengan. Mula jenengan nate pireng kok ana wong mati bareng arep dikubur niku dilebokne kuburane iku ora sedeng wae. Padahal iki arep gawene kuburan iki wis diukur lho mayite. Dawane sepira, ombone sepira, wis diukur tur diluwi, dilebi ukurane. Bareng arep dilebokne ora sedeng. Akhire dikethuk meneh, didawake, diambake, lebokne meneh, ora sedeng meneh. Berkali-kali dek masyarakat akhirnya nesu to, anyel gregeten teko ae. Wonten estu ngoten niku. Pancen bumi mboten purun nampi jasate. Wong sing jahat, wong sing ahli maksiat, wong nakal, tukang kriminal. Bingklu ana wonge. Biasane ngoten niku wong sing ora gelem rukun. Karo sedulure dhewe ora rukun gara-gara warisan tanah kacek sak meter. Wonten apa mboten? Enek kudunge ireng. Karo tanggane ya ora rukun, perkara duwe gawe iki lho nek buwuh nyumbang balik ora imbang kacek dhuwit 50.000 lho. Iso geger ambek tanggane. Wonten apa mboten? Ya kuwi wong sing jawab kuwi. Awas.
Lah terus manfaatnya ngeten. Ngene iki diisi zikir, donga, terutama dongane ahli keluargane sing pun kapundhut. Sampeyan lek sik nang donya ngene kok sregep dongane wong sing wis kapundhut, benjang giliran sampeyan kapundhut, kathah sing ndongakno sampeyan. Otomatis niku. Tapi sampeyan sik nang donya kok wegah. Ora gelem ndongakne wong sing wis mati kae. Sok giliran sampeyan mati ya ora pati ana sing gelem ndongakne sampeyan. Nah terus manfaate kirim donga kanggo wong sing pun kapundhut niku ngeten Bapak Ibu. Jenengan nek ndongake tiang-tiang ingkang sampun kapundhut nika sing punten alam barzakh nika, jenengan entuk donga teko malaikat. Jenengan didongakno malaikat. Malaikat leh donga ngeten, walaka mislu ma da'autahu. Sampeyan yo tak dongakno padha karo donga sampeyan nanggone wong sing wis mati mau. Contoh, sampean ki ndongakno almarhum Pak Lurah. Lho kan Pak Lurah niki kan sekedap melih sedo. Lho pancen urip nang donya mek sekedap. Urip nang donya ki mek sekedap. Nek diitung tenanan, urip nang donya ki sejatine rata-rata mek sak jam setengah. Lho, kok guyu? Wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'uddun. Sedina ten akhirat, urip sing sejati, hidup yang selamanya, hidup yang sesungguhnya, sedina no akhirat kuwi ukurane padha karo 1000 taun nang donya. Dadi umpama ana wong jana ki uripe nang donya ki 1000 taun, kuwi umure berarti mek sedina 24 jam. Saiki umpama ana wong jana nang donya ki umure kok nganti separo ya 500 taun. Berarti kuwi uripe mek 12 jam. Ayo saiki separone 500 piro? 250. Umure nang donya ki kok 250 tahun. Berarti niku mek 6 jam. Ayo separone 250 piro? 120. Ana wong jana uripe nang donya kok nganti 120 tahun. Kuwi berarti uripe mek 3 jam. Separone 120. 2,5 rata-rata umure wong jana ya semono kuwi. Berarti separone 3 jam piro? 1,5 jam. Mula ngapunten Pak Lurah, jenengan sekedap melih badhe sedo. Sami sing ceramah iki ya sekedap melih mati, tapi dhisik lurahmu. Terus jenengan kok ndongake Pak Lurah, ya Allah, panjenengan ngapura sedaya kesalahane almarhum Pak Lurah. Niku lurah sae Gusti, selama dipimpin Pak Lurah niku desa Njana maju, masyarakat sami remen, pancen piyantone terkenal sae sanget. Setiap kepanggih kiai mesti nyangoni. Contoh, lah kok mboten dawa umure to lurah saene kaya ngoten. Panjenengan ngapunten sedaya kesalahanipun, panjenengan paringi kawelasan Pak Lurah kula niku ngono. Ketoke seriwing-seriwing deh. Ngono kun jenengan didongakne malaikat, Bu. Nggih, Bu. Jenengan ya tak dongake muga-muga di ngapura Gusti Allah, muga-muga diwelasi Gusti Allah. Padha dene sampeyan ndongake Pak Lurah. Paham? Lah sampeyan batine napa? Sampeyan entuk donga teko malaikat. Dongane malaikat mesti mandi, mesti diterima Gusti Allah. Padahal dongane sampeyan urung karuan. Mandi wong lambemu kulino ngapusi. Mboten napa wong blonjo isek yo ngomong wis entek ngono.
Njaluk dhuwit wis entek nggo blonjo, padahal sik nyekel dhuwit wonten apa mboten? Nek iki wonge pas metungkruk saiki wonge. Perkara bokonge teles. Lho jenengan entuk donga teko malaikat, kamangka dongane malaikat niku mesti dituruti Gusti Allah, mesti mandi. Dongane sampean urung karuan mandi. Mulane dongane wong sing wis kapundhut niku rugi napa bathi? Bathi. Terus maneh sok sampean nek nyusul mrono, kan rencanane sampean badhe nyusul mriko. Sida napa mboten? Sida ra sida ya tetep sida kok. Kowe nek ra sida dipeksa sampean. Sampeyan kan rencanane badhe nyusul mriko to? Sing ora jawab ketoke sesuk kuwi. Sampeyan rencanane ra badhe nyusul mriko to? Wedi. Mangke penduduk mriko niku menyambut sampean dengan sukacita. Nggih. Mergo sering sampean kirimi donga, kuwi padha karo dikirimi BLT. Tapi ora tukaran kono entuk BLT, entuk bansos bareng kono. Adil ora pembagiane, ora tukaran. Soalnya kono pembagiannya adil. Lek pancen ini dikirimkan ditujukan kepada ini mesti tepat sasaran. Nek BLT, bansos nggone alam barzah tepat sasaran, nggak mungkin nggak tepat sasaran. Wong sing rondok sugih kok entuk, sing melarat kok malah ra entuk, niku ora mungkin nek alam barzah. Kowe kok keplok-keploke ora kebagian ya? Lho sampean mampu kok njaluk bagian iki lho. Nek sampean mampu kok njaluk bagian iki berarti padha karo sampean daftar dadi wong kere. Lho nggih to, apa gelem sampean dikei bantuan bansos terus, dikei BLT terus, tapi sampean disetempel melarat selawase karo malaikat Mikail kono. Purun mboten? Lha kowe mampu kok ngaku melarat nek ana bantuan. Kowe berarti kan zaman padha karo pengen di dadekne wong melarat kowe. Wong nek sing cerdas niku entuk bantuan ngono kuwi. Pak, moro Pak Lurah. Pak Lurah ngapunten, kula kok diparingi bantuan to Pak Lurah, kula niki mampu. Niku enten tangge kula sing kirang mampu mboten angsal, paringno niku mawon Pak Lurah nggih. Wonten mboten kira-kira wong jono sing ngono? Ya ora ngira kok. Ya sing ra entuk kuwi ngelabrak lurahe. Lurah pilih kasih, nek keluargane dhewe dikei, mampu-mampu sugih-sugih dikei. Lah ning ngene iki melarat ora dikei. Kuwi jenenge wong jono sing lambene lecek. Rumangsamu dadi lurah iki gampang ngono apa piye? Resiko wong ngene iki modal nggo pilihane rong balik. Engko nek ana eleke sithik langsung dilok-lokne wong sak desa. Apik sak pirang-pirang ra ketara nggih Pak Lurah nggih. Sabar Pak Lurah. Jenengan gadah ingon-ingon model ngeten iki sabar. Bu. Kula mboten dangu-dangu 30 menit mawon. Terus mangkok kowe iki nek ra melok urun kok ora usah cerewet. Lek jenengan kok mbot wis to rungokne to. Yen jenengan iki nek sregep kirim donga padha karo sering ngirimi BLT, sering ngirimi bansos mriko, seneng penduduk mriko, benjang jenengan disambut. Ya Allah, Nduk. Lah kok lagi teko. Lah matimu kena apa? Kebentok boleh. Arep kondok, Nduk. Rangkul-rangkulan karo bulike, gabiuk-gabiukan ngono ambek bulike ya cerita kok. Ya Allah, tibake kok bener sing diomongne Abah Hamzah. Tapi wis to rungokno kok. Nek sampeyan ra tau ngirimi donga rono, sok sampean wayah nyusul rono ora direken ambek penduduk kono. Mek apa rene? Do nyaprut kabeh, do melengos kabeh. Alah nek ra ngandel ning budal to. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus nek dikirimi donga ngene iki apa ya
do ngerti kae. Yo ngerti innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya. Rungokne to sayang. Gak gampang loh bisa sedekat ini sama aku. Jangan disia-siain. Aku nggak lama kok di sini. Penduduk kono mbah bae sampeyan sing punten alam barzah nika, sampeyan kirimi ngeten iki nggih ngertos. Oh iki kiriman teko putuku. Kayak pas putuku ngaji ambek senden cagake terop. Nduweh kae. Lungke Bu ya Allah, lho umpama ndongakne wong mati niku ora tekan, mboten wonten perintah salat jenazah. Wong salat mayit, salat jenazah niku tujuane ndongakne. Mulane bakdo takbir ketiga niku dongane Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu kae. Sing didongake tasih urip napa sampun mati? Lho ora jawab. Sing disolati niku lho tesih urip napa sampun pejah? Lah nggih, berarti tekan, nek ora tekan ora ana perintah salat jenazah. Ngono. Lah kaya apa ya krungu kae sing no alam kubur? Krungu. Nek ora krungu, sampean lewat kuburan ora diperintah uluk salam. Wong Kanjeng Nabi lho kuwi sing ngongkon. Mosok Kanjeng Nabi ngawur. Sampean lewat kuburan iki diperintah uluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat antum salafuna wa nahnu bil asar sateruse kae. Assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahikun sateruse kae. Halo. Lagi nek kira-kira wonge kok ora krungu sing kono, ora dikongkon uluk salam, nyapa? Ngoten lho. Mulane ketika Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku, awakmu ki nek liwat kuburan kae uluk salam, dongakno kae penduduk alam kubur kae. Sahabat-sahabat tanglet, hal hum yasmaun wa hal hum yujibun ya Rasulullah. Apakah mereka mendengar nek diuluki salam? Apakah mereka menjawab nek diuluki salam? Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am, hum yasmaun wa hum yujibun walakinnakum la tasmaun." Ya, mereka semua mendengar. Salam yang kau sampaikan didengar oleh mereka dan mereka semua menjawab, akan tetapi kalian tidak mendengar jawabannya. Soalnya umpama sampean kok krungu jawabane, ya sompoken sampean. Jajal ning ibu-ibu jono liwat kuburan terus uluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur, terus jawabi waalaikumsalam, mampir mbak. Piye ndek? Lah iya krungu kuwi, mulane ngapunten wong niku astagfirullahaladzim. Wong wedok jono ki nek eneng sing ngadeg seneng ngono modele. Cobi, iya sayang ya. Habis kamu di situ sih. Oke, gini, coba dengerin dong. Nek coron jono mriki, ngapunten. Lek ana wong mati dikubur nika ngangge ditalkin napa mboten? Nah iya, sing lanang kok malah orang jawab to, sing wedok ora tau ana kuburane don jawab. Sing lanang iki jando budek kok. Lek kae mayit no kuburan kuwi ditalkin kuwi diulangi kuwi apa ya krungu? Krungu, nek ora krungu ora dikongkon. Ya Sukadi. Selamete Sukadi kok meneng ae. Mencara Sukadine jawab, "Apa Pak Mudin?" Paling Mudine melayu paling. Kuwi krungu. Ngono lho. Rungokne to? Ya cetha ya jelas. Pendengaran penduduk alam kubur jauh lebih tajam daripada pendengaran penduduk dunia. Penglihatan penduduk alam barzah jauh lebih tajam daripada penglihatan penduduk dunia.
alun-alun niku lho pun pireng. Mulane sampean nek liwat kuburan uluk salam kae alon-alon wae. Wis krungu. Ora usah banter-banter. Soalnya enek kok wong loro liwat kuburan. Sing siji lek uluk salam banter. Assalamualaikum. Jere kancane, "Kang, salam banter ngene." Lah kuburan sakmene ambane kok. Nek ora banter sing pojokan kono ora krungu jere. Alon-alon mawon niku pun kepireng, cetha. Ngono lho. Terus diazani saderenge dikubur diuruki niku rak cara mriki diazani mboten Pak? Lah nggih niku bener dielingne kalimah tauhid. Ngono ku ana sing ora seneng keleh ngilokne ngopo wong mati kok diazani. Ora ape salat kok diazani. Lho rumangsane azani mung kanggo salat tok ngono apa piye? Ana disudune wong akeh. Lho sampeyan nek ora seneng adzan ya ora usah diadzani keluargamu nek wis mati. Ngono wae ora usah ngilok-ngilokne sing adzan. Ngono lho. Sing ora oleh nek disetelno karaokean kuwi ora oleh. Ora apa salat kok diadzani. Lah rumangsane adzani kanggo salat tok ngono apa piye? Bayi lahir ya dikon ngadzani. Masa kuwi bayine ape salat? Hoi. Kayak nek angin ribut banter kae dikon ngazani kok mosok kae angine ape salat. Kena kebakaran omah kobong kae sunah diazani kae. Ben nang lerep genine tapi ana sing nyirami banyu bereng. Engko nang azan kabeh. Lho ben nang lerep ora merantak tekan ngendi-ngendi. Wong ngamuk, rungono to? Wong kejinan. Kuwi kok ngazani jine ben panasen ben metu. Ngono lho, kae wong ngamuk-ngamuk kae kesetanan kae. Lha nek wong ngamuk iki dikon ngazani kok ben lerep. Mulane bapak bojomu kok ngamuk-ngamuk perkara duwe entek. Ki sembarang barang blonjo kurang duwe entek ngamuk-ngamuk etek. Bapak ra usah nesu, Pak. Necekel sirahe cek langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Pokoknya sampai terakhir Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Colno beres. Paling wong itu kluyur. Engko wis rontok adoh melengak ngomong wong edan. Ya terus tuh kan kelihatan sayang banget sama aku. Oke, sekarang gini, pon sampean ndongakno keluargane sing pun kapundhut niku ya bagian dari birrul walidain. Soalnya ini Bu, manfaate wasilah nyambung donga karo sing pun kapundhut. Langkung-langkung bapak ibune, simbah-simbahe, guru-gurune, kiai-kiyaine. Lho niku penting berkahi uripe kula panjenengan. Jenengan ngertos wit napa mboten? Leh ngajak ngaji terus kudu semangat, leh nyauti, leh tak takoni, leh jawab kudu sing banter. Leh sampean ora tenanan yo sedelok wae. Aku ora ngurusi wong jono tok. Jenengan ngertos wit napa mboten? Wit niku wonten oyote mboten? Oyote ten pundi? Wis suwe. Lho. Oyote lak kependem lemah to. Ning ra wonten oyote to. Kependem lemah. Jadi pohon itu ada akarnya kependem lemah. Dan perhatikan, pohon itu bisa tumbuh, kemudian dia bermodot. Terus modot itu bahasa Indonesianya apa? Ya tumbuh gitu kuwi kok ya bermodot kuwi. Kok memanjangin dawani. Sapa ngomong mekar? Mekari berkembang. Aku takon ki modot, bahasa Indonesianya apa? Ya bermodot kuwi. Aku golekno kamus ora nemokno kok. Wis ora usah bantah. Setelah tumbuh terus bermodot. Lho pancene bahasa Indonesia iki ora gampang, Jawa di Indonesia no kabeh ora kenek.
Kaya ngene iki misale teles basah. Ayo nek teles bes bahasa Indonesiane apa? Ya wes mbok anggap basah kuyup. Saiki nek teles ngecemes basah ber lho langel to. Ngono, menek memanjat, lek menek celingkrik-celingkrik. Sapa iso ayo? Nguyuh iki bahasa Indonesiane kencing, lek nguyuh hanyang-hanyangan ayo. Mosok kencing makcrit angel gitu. Pohon itu tumbuh terus ngono modot, dia tinggi besar kuat, ada dahannya, ada rantingnya, ada daunnya, ada kembangnya, terus jadi buah. Itu dapat setoran dari oyot. Kuwi umpama ra entuk setoran teko oyot, nasibe wite pripun? Mati. Lho, iki hubungane kula sampeyan sing sek urip nang donya iki karo wong-wong sing jasate wis kependhem lemah kae. Kula sampean sing sik nang donya iki ibarat kayu, ibarat wit. Lah wong tua kula sampeyan, mbah-mbah, buyut-buyut, guru-guru, kiai-kiyaine, bunyai-bunyaine kae oyot sing wis kependhem lemah. Mulane sampeyan urip nang donya iki lek pengin oleh dukungan sing kuat, pengen maslahah, manfaah, barokah, ngrembaka uripe sampeyan, zaman kudu nyambung karo oyot sing kependhem lemah. Iki sing ora paham iso bahaya kok sesuk iso ndukir-ndukir wit. Kok gulune dicencang oyot. Ngapa to yu kok ngono kuwi? Lah jarene pengajian gini kae kok nyambung karo oyot. Wit kok gelem nyambung karo oyot, seger, makmur, ngerumbaka, agrom, rindang, berbunga, berbuah. Wong jono kok gelem nyambung karo wong tuane, mbah-mbahe, guru-gurune, kiai-kiyaine sing jasate pun kependhem lemah, sing pun pindah ten alam barzah nika seger, sejahtera, makmur, barokah sekabehane. Nah, wit kok ora sambung karo oyot, nasibe wite dadi ya garing. Lagi ana wong jono kok ora gelem nyambung karo sing jasate wis do kependhem lemah. Ora sambung karo wong tuane, ora sambung karo mbah-mbahe, ora sambung karo buyute, ora sambung karo gurune, ora sambung karo kiyaine. Garing. Gendang. Sambung lek pengen makmur sejahtera. Paham toh? Paham toh? Ngono, kuburane wong tuane ora tau diparani. Ngono senengane ziarah wali 5, ziarah wali 7, ziarah wali Jawa Timur. Saulan nganti ping 3 ping 4. Kuburane bapake, kuburane ibune lho ora tau diparani. Wonten apa mboten? Ana, lha kuwi wonge kipas-kipas kuwi. Kae ketolak kae. Wong oyotmu dhewe rambut sambung kok kowe ape nyambung oyot liya. Paham? Lho sae niku jenengan ziarah wali, wis to nek perlu aja trimo wali 9, wali 9 juta. Ziarahi kabeh ning aja lali ziarah ning wong tuamu dhewe. Saman kae ziarah nggone wali sinten mawon. Lah nek karo wong tuane ora sambung, ditolak kalih wali-wali nika. Dawuhe wali-wali sing mbok parani, kowe ngopo kowe demek-demek rene? Ngopo kowe demek-demek rene? Wong ibumu dhewe ora tau mbok parani kok. Ngopo ora sudi aku nrimo? Balik. Sangingane sampean ora krungu. Ngopo kowe demek-demek rene? Kowe ora bakal ana ning alam donya tanpa bapakmu, tanpa ibumu. Sing gedhekke kowe bapakmu, ibumu kuwi wasilahe. Kae guru-gurumu, kiai-kiaimu sing mulangi kowe dasar-dasar agama, sing mulangi kowe nawaitul wudu alira pengil hadasil asghari, sing mulangi kowe carane salat ke parani sik kae. Kowe nek ora diulangi kae ora kenal aku kowe, jere wali-wali kae ngono. Kowe ngerti aku wali kekasih Allah ki mergo dikenalne karo guru-gurumu sing mulangi iki thaharah, sing mulangi dasar-dasar agama, sing mulangi alif batak kuwi. Ora tombo parani kok kowe rene. Mah jangankan wali, sampean ziarah ten kene Kanjeng Nabi langsung mara Madinah. Kene ora ngerti Madinah ki nggone kulone Madiun.
Lho tapi kowe ora sambung karo wong tuamu, ditolak ambek Kanjeng Nabi. Mbok mewek-mewek, assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Kanjeng Nabi ora kersa nampi, ngapa kowe mewek-mewekno kene? Ibumu bapakmu kae ora mbok sambung kok kowe mewek-mewek rene. Moh aku, moh ora diterima ambek Kanjeng Nabi. Ngono saiki senengane ziarah wali. Nggih rombongan saulan ping 3 ping 4 seneng dadi ketua rombongan kan badine akeh. Sing keplok-keplok iki korban ketoke. Ya ngapunten ya ora kabeh ngono. Ngapunten nggih sing biasa dadi ketua rombongan, ngapunten sing kula omong mboten jenengan. Lek jenengan kok atine lara, ya berarti kelakuanmu ngono kuwi. Ngono. Lah nek ora lho ngopo mbok ning wong ngomong piye-piye aku ora ngono kok. Biarno wae cangkeme Anwar Zahid kae. Wong aku ora ngono kok. Lah nek atine kok nesu, ya berarti yo ngono kuwi. Contoh, aku bahas penyaluran BLT mau. Pak Lurah malah guyang-guyu soalnya Pak Lurah adil, Pak Lurah orang ngono kuwi. Lho ngono lho. Lah nek misale Pak Lurah ngono kuwi, mesti nesu wonge. Aku diantemi Pak Lurah yo kalah to sakmono gedene. Ngono lho, nyantai to Pak Lurah, wong Pak Lurahe orang ngono kuwi, Pak Lurahe sae. Lho, ngene iki kan yo karo ngelingne Pak Lurah. Wong niki mulai kathah kepala desa sing pakai rompi warna oranye. Lho nggih to Pak Lurah. Lah nggih hati-hati aja sampai ana berita kepala desa Jono pakai rompi oranye. Nganggo rompi oranye rapopo nek penanggulangan bencana kae, tim SAR. Lah rompi oranye KPK. Ngono lho, ngene iki aku ngelingne dulur abot dadi kepala desa iki. Nah, lurahe nesu kok minggat rapopo pilihan meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ngono ku Ibu. Dadi kula astagfirullahaladzim. Lho kula sampean ki cara roh, cara ati, cara jiwa ora entuk putus karo wong tuwa. Najan wong tuwa sampun seda. Niku nak namung jasate to, Bu. Temriko niku sejatine urip mung wae pindah alam. Mula kon sambung terus, ra entuk pedhot, ra entuk putus karo wong tuwa, terus dikirimi donga. Nah, saiki perlune ngene, soalé Bu, urip sing sejati niku urip ten mriko. Urip selawase lawas. Nek penak selawase, nikmat sak teruse, bahagia selama-lamanya. Nek kadung loro sak teruse, sengsara selawase, nyonyor selama-lamanya. Lah ning donya kan ya ana ayem, ana susah, ana seneng, ana. Nah, kadang penak, kadang ra penak lah ngono to. Wong nang donya kok ya kadang sehat, kadang sakit. Kadang duwe akeh, kadang. Tapi nek wis kehidupan mulai ten alam barzah niku kehidupan yang pasti dan selamanya. Nek nikmat pasti nikmat selama-lamanya. Lek loro pasti loro selama-lamanya. Mbah ra digatekne aku ngomong. Lek ning donya iki enggak ada yang pasti. Dunia ini isinya hanya kemungkinan dan kemungkinan. Yang ada adalah serba ketidakpastian. Itu kehidupan dunia. Nah, kehidupan akhirat dimulai dari kehidupan sesudah mati. Itulah kehidupan yang penuh dengan kepastian. Allahumma sholli ala Muhammad. Kowe ora usah ngingeti bokonge teles, pancene teles wong sakmono gedene kok. Kowe arep salin wonge. Sampeyan ki yo ngono-ngono kaya mbok wasi. Ora usah diingeti. Aku yo ngingeti, Jek. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, kehidupan yang pasti itu setelah mati, mulai alam barzah saat terusnya. Kalau di dunia kan nggak ada yang pasti.
Apa dipikir orang kaya itu pasti hidupnya enak? Ya enggak lah, ngono lho sampean yang jawab. Baleni, apa dianggap orang yang kaya itu hidupnya pasti enak? Kemudian yang miskin-miskin, yang dobro-dobro ini apa dipikir pasti enggak enak? Ya enggak lah. Apa dikira orang yang punya pangkat, punya jabatan itu pasti terhormat? Terus yang rakyat biasa nggak punya kedudukan, jabatan, pangkat, terus mesti terhina? Ya enggak lah. Donya iki ngono kuwi. Kadang wong sugih karo wong melarat kae luwih penak wong melarat, luwih nikmat wong melarat ta kandhani. Asli. Lha wong melarat iki sak bathok iso ngorok. Lha ngene-ngene iki ra iso tanek turune. Kekayaane diaudit kok sugih sithik dicurigai duit teko ndi. Ayo. Ra penak sampean tak kandhani. Ya Allah, ra mesti melarato nek sehat. Sugih nek lara-laranen, ayo. Sampean pilih ndi? Sugih lara-laranen, melarat sehat. Pilih ndi? Pilih sugih. Masya Allah. Wong sakmene akeh kok budek kabeh ya. Wong son kaya ngene bantere kok. Pilihane iki sugih lara-laranen, melarat sehat. Sampeyan pilih ndi? Ora enek kuwi pilihane kuwi. Yo milih sehat walaupun melarat timbang sugih lara-laranen. Sugih donyamu sak belang gentak kae nek lara-laranen, duitmu ora kena nggo tuku kesehatan. Betul? Najan sek melarat tapi nek sehat, usaha keras, kerja keras dibarengin donga, ada harapan suatu ketika dadi wong sugih. Nggih napa nggih? Nggih apa wong mau ra mbok pilih ngono? Nggih nggih. Lah duwite sak pirang-pirang nek lara-laran nggo apa? Jajal, mobile 5 kae tapi kena stroke. Ora iso numpaki mobile. Sing numpaki mobile mung pembantune karo supire. Dene malah disuruh roda gledekan kuwi. Mek keple kabeh mlakune nyeret-nyeret ngono. Apa persis? Matur suwun. Lah gak yo sepeda motor elek-elek ya wis iso ditumpaki sak waktu-waktu. Kae timbangane mobile larang mewah kae sing kena stroke kae, ra iso numpaki mobile kae. Apa munggah nyeret-nyeret gotong ngono kae. Dene mak, sing numpaki mobile pembantune. Dhek malah didorong kursi roda. Ayo, duwe sak pirang-pirang nek lara-laranen uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe ra iso, mek trimo impus. Nguyuh ngisinge diselang. Uripe mek ngene tok. Apa muni persis? Sing ngilokne persis awas kowe ketularan wae. Lha apa gunane duit miliaran uripe mek ngono? Kaya penak sampeyan to. Najan melarat-melarat sehat, mangan salah iso sak kulit-kulite mbok kremus ngono ku. Ayo. Ngono lho. Maaf. Bojo wayu kaya apa lho Pak nang lara-laranen. Bingung sampean. Nggo apa wong wedok dikeloni kok kumat mengine. Niku. Wis sampean ndek bojo ganteng gagah nek bojomu lara-laranen jajal. Nggo apa to Bu? Wong lanang diobat apitne meneng wae. Mosok wis doncat-ancit kok ora enek sing ungkil-ungkil belas iki. Bingung sampean iki urip apa mati wong iki. Lo memang dunia ini penuh dengan ketidakpastian. Lanjut boten? Mangkane iki ana dawuhe Kanjeng Nabi, tolong ditirukan sama-sama. Sing pulul nirone tak dongane barokah. Lancar rezekine. Gampang usahane. Gampang ibadahe. Gampang golek utangan. Ayo tirokno, sing ora nirono awas titeni kapan ngising sikilmu ketekuk wae. Tirokno. Nah iki mergo bahasa Arab, sing ra iso ora apa-apa, tapi tolong mangap-mangap. Ben pantes. Annasu niyamun
wa idza matu intabahu. Manusia hidup di dunia itu sesungguhnya pada tidur. Nanti kalau sudah mati baru bangun, baru melek, baru tangi. Makasih. Loh, wong urip nang donya iki dawuhe Kanjeng Nabi sejatine padha turu. Sok nek wis mati lagek tangi, lagek melek. Nah, iki nek wong jono pikirane mesti ngene, ya kuwale. Ya nang donya iki melek, engko nek wis mati turu. Lah ngono ta pikiranmu? Ya iya, soalnya wong jono iki terkenal ayu-ayu tapi Lho Kanjeng Nabi lek dawuh kok ngono, lek pahaman kita kaya-kaya kuwale. Oh dawuhe Kanjeng Nabi, urip nang donya ki turu. So nek wis mati melek. Ya kuwale. Nang donya ki melek, kok nek wis mati Bu. Kenapa Rasulullah dawuhe kok urip nang donya ki turu, so nek wis mati melek? Soale melek urip sing tenanan, melek kuwi urip sing tenanan, melek kuwi kehidupan sesudah mati. Lah urip nang donya iki hanya kemungkinan turu. Mulane urip nang donya ki mung sawangane, urip nang donya ki mung kaya-kaya padahal urung mesti. Paham? Ana wong apik ketoke kae ya mung sawangane kaya-kaya padahal urung mesti. Ana wong ketoke nakal kae sawangane kae padahal ya kaya-kaya kae urung mesti. Paham? Hidup di dunia itu begitu. Sama nek roh nek wong numpak mobil apik, kayak mobil mewah kae kaya-kaya kae sawangane kae wong sugih, padahal urung mesti wong kae rentalan kae nyewa. Paham? Masya Allah, rungono tuh sayang. Ngapunten, nek enek wong wedok sregep pengajian solawatan yo budal, yo melu tahlilan, yo melu muslimatan, yo sawangane kaya-kaya anti rasan-rasan. Padahal nek kon ngrasani juara, wonten apa mboten? Enek wong iku kudune coklat iki. Lambine ireng. Halo dek ngapunten nek enek perawan pakaiane berukut komyor kaya meng sawangane kaya-kaya anti pacaran padahal urung mesti, kadang kemiri dietek-etek urung ditari wis ngetek. Urip nang donya ki ngono kuwi kok. Ngapunten lek enek wong pinter ceramah, pinter dalil, iso nerang-nerangno hukum, iso jelas-jelasno dalil, kuwi sawangane kaya-kaya pinter nglakoni isi ceramahe, padahal mek ngomong tok. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Bajune warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Sing ndi wonge? Matur suwun, matur suwun. Matur suwun. Nek uang dadi panitia pengajian, pinter narik urunan. Ya oleh akeh nek narik wong pinter. Kuwi kaya-kaya ndekne melok urun disiki. Padahal yang sawangane tok, ndekne narik tok ora melok urun. Wonten apa mboten? Wonge teko. Nang ngisor apa nang dhuwur? Aku ngerti. Pokoke wong lungguh kursi. Aku ngadeg kok wek.
Lho pancene urip nang donya ngono kuwi kok, Bu. Lah nek wong sawangane iki kaya sugih kaya sawangane kaya-kaya sampean ra ngerti nek utange sak pirang-pirang. Jeplok kuwi uteke. Ngono. Rumangsamu. Urip nang donya ki ngono kuwi. Ya Allah ra dirungokno kok. Mangkane sepurane ya. Nggih. Sampeyan ki dengerin dong sayang. Kanjeng Nabi pesen ngene. La ta'jabu bi 'amalil 'abdi hatta tanduru kaifa yukhtamu bih. Kamu nggak usah heran dengan gaya seseorang. Nggak usah heran kalau aduh. Siapa ngomong syukur mau? Tahun cali salon pisan. Kan wong kesandung syukur jarene. Kamu jangan heran dengan gaya seseorang. Ra usah gumun nek eneng wong sing ketoke apik kae. Kadang sawangane kuwi. Sampe nek pengen ngerti sejatine, dawuh Kanjeng Nabi, entenono sok matine piye. Jarine kae hebat, sik to enteni matine piye sok, apik tenan apa ora? Ukurane wong ora uripe tapi matine. Mbok uripe apik ketoke, matine mati elek, hukume elek, selawase elek. Mbok uripe ketoke elek sawangane, lho tibake matine mati apik, hukume apik, selawase apik. Mulane sing dadi ukuran wong kuwi dudu uripe, Bu, matine. Nek urip iki ukurane apa? Delok kemanfaatane piye. Kalau ada orang yang katanya hebat, kamu nggak usah terlalu kagum, nggak usah terlalu bangga. Jadi wong sepuh biyen kae aja ngumunan, biasa wae. Ambil hikmahnya, ambil ilmunya. Ngono lho, delok manfaate sepiro. Kene ra dikei contoh ora paham. Misale ngene, misal kamu nganggep Abah Anza ini hebat. Misale lah timbangane aku nggih contoh wong liya kok jere banding-bandingke. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Para edan-edan sekalian yang saya hormati. Lha kok aku lek gawe contoh Pak Lurah misale. Pak Lurah ki umpamane kok hebat lho. Engko terus Pak Lurah terus. Wis aku wae. Misale sampean ki nganggep kok Abah Anza ki hebat wong kuwi. Ceramah ket mulai mbiyen aku sek cilik kae le. Sampai tekan saiki kaya sek viral terus. Mulai mbiyen sek jemburi kae kowe meneng ae kowe. Khadroh anyaran ngerasa kemelintis belajar sing tenanan. Mulane ra tak sebutno belum levelnya. Yang saya sebut itu biasanya khadroh kelas atas, grup-grup sholawat kelas atas. Model kayak ngene iki, sorry ya, kamu nggak level. Mulane lah aku misalnya kon sholawatan diiringi kuwi, moh turun kelas. Weh, salah nyauti kok, meneng aman weh. Halo, zaman ora usah terlalu gumun, ora usah terlalu kagum. Lihat Abah Anza itu kemanfaatannya apa? Benar nggak dia manfaat untuk banyak orang? Seberapa besar manfaatnya? Perhatikan itu dulu. Lah kalau ternyata manfaat untuk banyak orang, bolehlah kamu contoh itu ilmunya, kamu contoh itu kemanfaatannya, ambil hikmahnya. Lah kalau ndak, lah ternyata yo mek ngono tok, gebyar tok, ra enek manfaate, ra enek isine, apa? Ngono Bu, nggak usah terlalu gumun, biasa aja kali. Loh kadang kamu keterlaluan ngefans seseorang yang hanya kamu kenal lewat medsos, keterlaluan sampai kamu melupakan orang-orang yang punya jasa besar untuk dirimu. Siapa? Guru-guru yang ngajari kamu Al-Quran, guru yang ngajari kamu wudu, kiai, mbah yai, mbah nyai yang ngulangi sampeyan carane sholat kae. Mbok lalekne gara-gara dirimu terlalu tergila-gila, terpesona dengan orang yang hanya kamu kenal lewat medsos. Paham mboten sampeyan? Makanya ibu-ibu boleh kok dirimu ngefans sama aku, boleh. Aku juga sayang sama kamu semua. Tapi tolong
Jangan lupakan guru-gurumu yang mengajari dasar-dasar agama, dasar-dasar Islam, dasar-dasar iman. Itu harus jauh lebih kamu sayangi, lebih kamu hormati. Ngono lho, iya tatanane kudu ngono kuwi. Lek karo ngene-ngene iki biasa wae. Lho lihat manfaat bener apa enggak sih orang itu? Engko namanya bengok-bengok tok. Ngono lho. Lah terus enteni sok matine Abah Hamzah ku piye? Kowe aja untungane elek kowe. Lho, sok enteni matine piye? Mulane wong kuwi sing diperingati kematiane. Mergo apa? Dinteni sampai mati sido apik tenan apa ora? Lek sampai mati kok sido apik, diperingati jenenge khol. Mbok uripe apik kaya apa, matine kok ora sido apik, matine elek. Ora ana wong mringeti, ora ana mringetan khol wong nakal ora enek. Aku ceramah ya ono ya ini mulai tahun 2006 sampai saiki 2025. Piro wisan kuwi? Wis 20 tahun iki lho, jajal. Ngertiku ya sing ngundang acara khol iku ya kiai, ulama, bunyai, wali ngono ku sing dikholi. Terus wong apik, wong sosial. Aku urung tahu kok nampa undangan ceramah dalam rangka haul begenggek ngono urung tahu. Lho enteni matine piye ora sing gumun-gumone biasa. Wong wis sing dadi ukuran ora uripe tapi matine sing ukuran. Lah terus saiki delok Allahumma sholli ala Muhammad. Ibarat tanduran. Tanduran ki nek pancen bibite unggul, peranakane engko ya apik-apik. Ngapunten nggih, hayawan kae nek bibite kok bibit unggul, peranakane mangke lak sae-sae. Nggih napa mboten? Lha ibarat tanduran ki nek bibite bibit unggul, peranakane mangke sae. Hasilnya mesti apik. Mulane kula niku lek nilai ana bocah kok sukses, ana bocah kok pinter, akhlaknya apik, karire bagus, aku tak selidiki iki mesti bibite apik. Mesti wong tuane iki apik iki. Mesti wong tuane apik. Iki mbuh perkara wong tuane iki ahli sedekah, mbuh perkara wong tuane iki duwe jasa kanggo masyarakat, kanggo umat, keikhlasane wong tuane, perjuangane wong tuane netes tenggene anake. Mergo lek eneng tanduran kok apik iki mesti bibite apik. Nggih napa nggih? Masyaallah. Lah kula niki nggak ada rencang, nggak ada konco. Aslinya penduduk mriki, dados polisi. Desa mriki, raket kalih kula. Nate wong Jono nate dadi Kapolres ping pindho. Saniki dadi Wadir Reskrimum Polda Jawa Timur. Jenenge Pak Nur Hidayat. Niku asline wong Jono mriki nggih leres nggih. Pundi Pak Lurah? 100 meter. Niki keluargane wonten sing ngrawuh mriki mboten? Bapake wonten mboten bapake Pak Nur Hidayat? Pak Kaji wonten mboten Pak Kaji? Pak Kaji sinten? Pak Kaji Nur Rahman. Rawuh mboten Pak Kaji Nur Rahman? Dalem? Wonten Pak Kaji Nur Rahman. Dalem? Oh kondur sholat. Oh masya Allah, nggih. Dalem? Dalem? Cobi kula pengen kepanggih kula menawi wonten. Nah saderenge Pak Kaji Nur Rahman, mungkin saya pengen bagi sarung cop. Coba siapa ya sebentar. Hah? Yang warga desa Jono ada apa enggak? Yang warga desa Jono dulu. Yang warga desa Jono, jenengan Jono. Hah? Jono nggih? Nggih monggo sing Jono. Gak apa-apa ning kono ae. Ya wis nek gak gelem liyane berarti wong Jono. Kamu sini kamu dulu. Ya daripada yang di bawah rebutan ini Mike. Nah, ayo kamu namanya siapa? Rabiu. Hah?
Fadil. Rumahnya mana? Endi? Niku. Hah? Mana kok ngene-ngene ndi kae bakul pop es kae. Oh kae bakul pentol kae. Mobil. Hah? Mobil polisi. Oh mobil polisi kae omahe sampean. Berarti sampean nek turu nang mobil polisi ngono. Maksudnya piye? Belakang mobil polisi. Oh belakang mobil polisi. Fadil sekolahnya kelas berapa? 1 SMP. 1 SMP. Masa udah 1 SMP? Ya. 1 SMP. Kamu mondok enggak Fadil? Enggak. Kenapa enggak mondok? Enggak pengen mondok? Enggak pengen mondok? Enggak. Enggak. Nanti cita-citanya pengen jadi apa? Pilot. Pilot. Nek pilot aja lemu-lemu. Kaboten kok pesawate. Fadil, agak ke sini. Agak ke sini. Hadap sana. Ayahmu namanya siapa? Eka Winarna. Eka. Winarna. Ayahmu kerjaannya apa? Kepala desa. Astagfirullahaladzim. Ini ayahmu ini. Nah kamu nggak pengen nerus nih ayahnya nanti jadi kepala desa? Enggak. Kenapa nggak pengen? Nggak enak ya jadi kepala desa? Enak nggak jadi kepala desa? Enggak tahu. Oh nggak tahu. Kok kamu nggak pengen kayak ayah jadi kepala desa? Kenapa? Enggak. Lah kenapa nggak pengen? Pengen jadi pilot. Oh pengen jadi pilot. Ya wes sekolahnya sing tenanan. Oke. Ngajine wis khatam purung Qur'ane. Sampun. Oh keren nih top. Ini klinik sing apik to Dil. Wedi karo ayahmu piye madhep rono wis gak usah madhep ayah. Ngono, ayah lemu kok. Ya padha lemune dirimu ya kaya ayahmu kuwi ya. Lemu nek Fadil kalau makan sehari berapa kali? 3 kali. 3 kali tapi telung piring. Ayah galak enggak ayah? Enggak. Ayah sama ibu lebih cerewet mana? Enggak ada. Hah? Enggak ada. Lebih. Yang suka marah ibu apa ayah? Enggak ada. Ya udah sekarang Fadil mau tampil apa Jazal? Anaknya Pak Lurah. Iso apa? Sholawatan iso? Bisa. Ngaji? Bisa. Juz amma apal? Apal. Juz amma sama apa lagi yang apal? Yasin. Coba, ya udah coba surat Abasa wa Tawalla. Ayo, a'udzubillah dulu. A'udzubillah, ayo. Hah? Ya enggak malu ya enggak sido tak pakai sarung. Ayo. Milih Abasa wa Tawalla apa Ina aja ini. Katanya udah hafal juz 30 Fadil. Hafal juz 30. Apa? Lah iya ayo coba. Malu. Gak boleh malu. Masa besok ayo terbangkan pesawatnya malu. Ya kasih to terbang pesawat Dil. Pokoknya lek gak tampil nggak usah dikasih. Ayo gimana? Baca apa mundur? Baca. Ayo baca, ayo coba. Ayo Pak Lurah. A'udzubillah, ayo. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, terus. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Stop. Yakin bapaknya ra iso nerusno. Ayo. Ayahmu gak apal. Ayo kamu aja yang melanjutkan daripada ayahmu gak apal. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Au yazakkaru fatanfa'ahu dzikra. Terus. Amma man istaghna fa'anda lahu tasadda. Dan sekarang ganti wasama idzatil buruj. Nah, bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wassama'i
wa syahidin wa mashhud. Stop, Pak Lurah, Bapak terus E, no. Bapak E. Bapak E. Bapak E. Ayahmu nyerah. Qutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud. Ayo lanjut. Idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Wa ma naqamu minhum Ayo alladzi alladzi lahu mulkus samawati wal ard wallahu ala kulli syai'in syahid. Ayo sekarang ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq. wa ma adraka ma tariq. Pak Lurah. Nah, ini loh, lurah yang berhasil ya begitu. Orang tua yang berhasil itu orang tua yang mempunyai anak lebih hebat daripada orang tuanya. Loh, iya, makanya Pak Lurah ini berhasil. Dia nggak hafal, tapi anaknya hafal. Sukses, tepuk tangan untuk Pak Lurah. Tapi aku lihat jadi bapak ayo ramai lo keplok isin aku. Loh ini putrane Pak Lurah apa lo sanjus ama top sayang top ini tak paringi sarung apal sarungnya apa siapa apa sarungnya siapa apa mangga gini sarung mangga nanti oh ini ini sarungnya cap mangga no fotonya apa ini spesial ini apa namanya mangga terbaru Anza series. Nah ada fotonya aku comel loh fotonya. Ini sarung mangga, ayo kata-kata sarung mangga, ayo toh sarung mangga, anti kobong, anti suwe, anti jebol, anti bedah, ayo sarung mangga, Anti jebol, anti suwe, anti kobong. dipakai sendiri apa dikasih ayahe? Sendiri. Kayaknya sendiri, ayahmu rapal kok. Pinter kamu. Kamu biasanya kalau sekolah sing nyangoni ayah apa ibu? Ayah. Disangoni berapa nih sekolah biasanya? 20. 20.000. Nggih. Sekolah itu apa sak ngajine? Sekolah. Sekolah tok ngajine berapa biasanya? Ngajine sekaligus sekolah pagi. Oh, berarti 20.000 itu untuk sekolah pagi sak ngajine. Habis apa ono sing ditabung? Habis. Makanya gemuk kamu. Tukang ngabisin duit. Makasih. Tak kasih sangu. Tak kasih sangu. 100, 200, 250. Salim pinter. Wes, aku pun njaluk ganti ayahmu kok. Mbok apusi aku. Niki sing kula maksud bapak dari teman saya, bapaknya konco kula Pak Nur Hidayat. Nah niki bapaknya Pak Haji Nur Rahman. Moga bapak kula pengen tetepangan kali panjenengan. Putrane jenengan niku rencang kula. Moga. Nggih, alhamdulillah. Nah, nggih masya Allah. Moga bapak kula radi mriki. Nggih, cobi salam riyen ten jamaah, cobi. Sekedap. Mas operator. Oh, operator iki. Halo. Mas diangkat volumenya Mas. Yang ini Mas, diangkat volumenya. Halo. Nun sewu Bapak, cobi salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, terus nggih panjenengan asmane Pak Haji Nur Rahman nggih. Nggih. Oh, berarti keluargane panjenengan niku asmane Nur-Nuran. Nggih. Pak Haji Nur Rahman putranipun pinten panjenengan? Sekawan. Sing pertama asmanipun Nur Hidayat. Oh, Pak Nur Hidayat niku. Oh, mboten. Nur Hayati putri. Oh, putri pertama Nur Hayati.
Sing monggo kalih Mulyono. Mulyono. Nomor 3 Sofwan. Muhammad Sofwan. Nomor sekawan Nur Hidayat. Nur Hidayat. Lah sing dados polisi niku sing nomor pinten? Terakhir Oh, terakhir. Sakniki sampun kombes nggih. Sakniki dinese ten pundi? Jakarta. Sampun dateng Jakarta. Mabes. Maten Mabes Polri. Kula kepengin ngertos riyadoe jenengan, tirakate jenengan napa kagungan putra sukses ngoten niku. Ya biasa-biasa mawon. Biasa-biasa mawon. Lho pancen wong nek ikhlas ngene iki. Terus nuwun sewu panjenengan rumiyin ngastonipun napa? Dakwah, Pak. Oh, tenggene guru nggih. Heh? Dakwah. Dakwah iki. Oh, ida-ida sawah maksudnya. Ida-ida sawah nggih. Berarti TNI nggih. TNI AD, Tani Angkatan Doran. Dakwah ida-ida sawah. Lho tapi mergo iki yo iso ndledek tibake. Lho boten nggih mergo keikhlasane. Tapi jenengan kalih mulang nggih mestine. Ayo nggih napa mboten? Mulange dateng pundi? Nayan. Dateng Nayan. niku ten SD napa ten MI napa? SD ning bagian agama. Oh, guru agama ten SD. Masya Allah, tepuk tangan untuk Pak Haji Nur Rahman. Ya pantesan niki berkahe Bapak eleh intisyarul ilmi. Dakwah niki wau nyebarke lho tani niku meratani pekerjaan paling halal yang mboten enten subhate niku ya tani niku. Gek terus mulang. Lho niku lho barokah. Saestu niku barokah ten gene putrane. Langkung-langkung Pak Nur Hidayat niku polisi. Sae niku masyaallah. Pernah jadi Kapolres di Jombang, terus pernah jadi Kapolres di Jember. Kula apal soale bolo kula. Winginane pas tindak haji nggih silaturahim ten kula kepanggih kalih kula. Aku ya disangoni. Lho nggih lho pancene kanca raket kalih kula Pak Nur Hidayat niku subhanallah luar biasa. Teng hotel. Nggih dipuruki ten hotel silaturahim putrane jenengan kepanggih kalih kula. Wonten fotone. Nggih terus kula diaturi niki ngaji pas ten jene desa kula. Akhirnya aku kok pengen kepanggih kalih bapake aku pengen ngerti duwe jimat apa ngoten. Nggih kula didongaaken. Nah sing tiga niku dados napa putrane? Ngastone napa sing tiga? Kesehatan. Kesehatan, lajeng Nggih terima nggih tumundi ten kecamatan. wonten sing ten kecamatan. Masya Allah sekawan putrane niku sukses sedaya. Niki perlu dicontoh kangge orang tua. Niki wau lho, niki wau. Niki wau. Dadi nek bibite unggul niku mesti hasilnya mesti unggul. Lan kula yakin putra-putranipun nggih mekaten. Ini bukti orang tua yang sukses sih kaya ngene iki. Jadi anaknya punya reputasi yang melebihi orang tuanya. Pun harapannya jenengan kangge putra putrine. Khususnya kangge kanca kula Pak Nur Hidayat niku pripun? Nggih muga-muga nggih diparingi do sehat, Amin. lancar. Amin. Diparingi muga-muga nggih untuk wonten laras. Amin. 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 Terus saged manfaat nggih kangge masyarakat. Nggih, matur suwun Bapak, matur suwun. Kula paringi kenang-kenangan sarung. Niki sarunge cop mangga. Nah, iki Pak, niki lek putrane jenengan mirsani mangke remen mangke. Matur suwun nggih. Salam ten Ibu, salam ten Ibu. Salam ten Ibu. Hah? Oh, Masya Allah, nggih pangapunten nggih. Pangapunten. Wis setahun. Nembe? Wis setahun. Nembe setahun. Oh, nembe setahun. Aku ora dikabari karo Pak Nur Hidayat. Nggih, panjenengan saniki panjenengan ingkang dipun kempali putrane ingkang nomor pinten? Nomor kalih. Oh, ingkang nomor kalih. Putri nggih. Jalur. Oh, kakung. Nggih, nggih, nggih. Caket mriki nggih dalume. Nggih, nggih, nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun. Soalnya kula mantun ngeten tasik geser kula 3 tempat nih. Mantun ngeten kula ten kene. Pundi? Gubuk lho niki malah hafal kula mboten hafal. Mantun ngeten gubuk terus mangke dalu ten Tanggungarjo. Nggih insyaallah. Insyaallah mangke. Kecamatan Tanggungarjo. Lah niku sing mboten paham kula menawi kecamatan. Nggih ten gubuk rumiyin nembe ten kecamatan. Nggih. Matur suwun nggih. Tak sangoni, tak sangoni.
Damel kenang-kenangan. Damel kenang-kenangan kok. Nah, gue kenang-kenangan. Wah, aku nek petuk putrane jenengan disangoni. Sarung mangga untuk Pak Haji Nur Rahman. Tepuk tangan. Nggih, matur suwun Bapak, matur suwun. Lho, ngeten iki nyambung silaturahim, nyambung sederekan. Pun, wis jam 5:30. Berarti jenengan dereng salat asar. Insyaallah mangke disambung melih, insyaallah mangke. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, muga-muga sing kula aturke wonten manfaatipun. Muga-muga desa Njana niki masyarakate guyub rukun, tambah makmur, tambah sejahtera. Nggih, ibadahe do semangat, imane do saya kuat. Wis pokoke sedaya muga-muga barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim